Anoman. Narpati Dharma Putra nyang danang jaya kang madur ing Raka Sang Hari Murti Purwa Madya wasananira kadur sadaya kados Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lho. Kakang Anoman kok ana ing bale pacrabaan Karang Kadempel kene. Sinuwun. Kula sawetawis ingkang matengga wonten ing Karang Kadempel menika sinuwun. Kakang Anoman, kados pundi sinuwun? Apa Kakang Ismaya iki murca saka Karang Kadempel? Iya. Sawetawis sampun trimadya candra menika Kyai Lurah Nayantaka murca saking Karang Kadempel. Lho, lah Kakang Anoman nggone jinem ana ing Karang Kadempel kene ijen tanpa ruang? Mboten sinuwun. Menika kalih para putra-putra Pandhawa jejagi wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wekdal kalenggan mangke mboten namung Karang Kadempel Kyai Lurah Nayantaka ingkang murca saking Karang Kadempel malah menika Gusti kula Kanjeng sinuwun Prabu Puntadewa inggih sinuwun ing Ngamarta ugi murca saking negari sinuwun waladala wah weh, lah bakal ana lelagon apa iki Kakang Anoman? Iki Kakang Ismaya ya murca saka Karang Kadempel ya klambi sireng kene malah iki Kyai Prabu Puntadewa ya ilang saka kedaton negara Ngamarta. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi saged sinuwun ing Mandura kula aturi jinemapan wonten ing Karang Kadempel. Pawarta ingkang sampun warata kabar sampun sumebar. Bilih Karang Kadempel menika badhe dipun bumi angus makartinipun mengsah. Ingkang minangka dados dutanipun lan utusanipun para Kurawa. Lho, sababe apa? Luput lan salahe apa? Nyuwun pangapunten. Jrih batosipun sinuwun Prabu ing Astina. Menawi para Pandhawa dal mangke badhe hambangun praja tegesipun badhe hambangun papan parapatan ugi papan panembah. Mrene ngantos para raja Narpati kathah ingkang kayungyun gandrung ugi nyengkuyung dhateng sinuwun Ngamarta tartamtu kanggep benjang ageng prang Barata Yudha Jaya binangun badhe sabiyantu dhumateng para Pandhawa. Ingkang menika sinuwun negari Ngamarta rikalenggan mangke saha Karang Kadempel ingkang dipun tuju sinuwun Ngamarta saha Kyai Lurah Nayantaka badhe dipun bondo dipun tugel luwe ladalah. Yo, yen pancen kaya ngono Kakang Anoman arep petana barisaning anak-anak Pandhawa kabeh. Panjenengan bakal tut uri saka mburi Kakang Anoman. Nggih. Kepareng manjing wonten ing pepengkeran badhe kula pethukaken para wadyabala ingkang badhe anggecak Karang Kadempel. Iya, Kakang Anoman tak bombong saka mburi Kakang Anoman.
Oh. Tengaraning hajurit Sang Maha Guru Angsa tetekat yobutula wahar panjriting turangga asti harakata ingkang tuajol ayu sabit wah ngerti arai wong ngawiyat katidik iki Karang Kadempel murcane Semar dijaga kelawan anak-anak Pendho kabeh nanging sinuwun Prabu Dewa Denda ora percaya lamun to Semar minggat saka Karang Kadempel sapa wis kepel gumbalane sinampirake ana pundhak yo tambuh marang aku Satrio Lisan Pura Raden Haryo Setyaki Krida Ranangga iki temenggung negara Ngawiyat ayo Setyaki ulungna Semar bakal tak bonto tak kerincong katur kelawan Ratu Gustiku Prabu Dewa Denda ora sandadak ngepok koncane Kakang Ismaya ayo Senjati ayo rono ora ketika minggat dodok dadam ora mutah ludira meguru bathangmu Sendaki Ya.
Woi, Krida Rarangga. Awas Tyaki ora saka agane. Ah! Oh! Biar kowe. Weh! Oh, ha! Weh! At! Weh! Wah! Wah! Oh! Wah! Woi! Oh! Waduh, edan ya. Waduh. Wah! Wah, hati-hati Setyaki ya. Wah! Oh! Wah! Oh! Edan ot. Rangkul dadi apa ae? Weh. Weh, ah. Ayo maju. Wah! Sepada kamu. Wah! Wah! Oh! Wah! Oh! Biar. Wah! Woi! Oh, hai, oh, mati ya, wah, woi, ah, woi, oh, Rarangga, ayo, ayo no. Edan. Ayo. Ngatemu. Ah! Oh! Wah! Oh, edan, Pak. Oh! Waduh. Ah! Hut. Oh, edan. Oh! Wait! Oh, ha! Wait! Hat, Pak! Wah, edan yo. Hati-hati Setyaki Upagami. Wah. Ah. Oh. Woi. Oh. Wah. Oh, hat. Oh. Orlando. Pecah gasmu. Oh! Oh!
Amuk Suramarata Jayamrata. Ayo tameng yuda ayo. Woi. Waduh. Wah. Ayo tameng yuda ayo nono ayo ngantep ora bakal mundur sencaki wah Edyana oh put wah weh weh what weh what what oh Edyan nyo oh wah oh wait wah wait Edyan ah oh wait oh wait oh hat oh hat Edyan wah hat what oh maju meneh apa abamu ayo ngono dadam ah wo Edyan wo hat wo we hat waduh we ah be Kaca ayo munggah mudhuna munggah mudhuna munggah mudhuna potol gulumu wah wo hut wo ha ha we ha we wo waduh Wah, oh, wah, matian. Ada. Babul si keparat bubar marut wadyabala saka ngawiyan. Yo.
Seca Pramana tandingana Samiraja, upamemu ayo iki Antaraja. Wah, menungso sisik. Seca Pramana. Wadyabala saka ngawiyat maju para ngarsa yen arep ngobrak-ngabrit karang kadempel bebantene Antaraja. Dodok ora sumpur kuandamu meguru bathangmu upamemu. Wah, edan. Hot! Oh. Hot! Oh. What? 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 No! No! Wah! No! What? What? No, mati aku. Wah! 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 Etiana! Atos tenan ki. Behat! Waduh! Wait! Wah! Oh iya! Aduh! Weh! Aduh! Buta bala pandha gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana mahargana samirana lan warayang kontal kapapral kendang kapracundang Prawadyabala saka negara Kawiyat. Ayo iki pepatih dalem negara Kawiyat.
Ludra parimuka ora sumingkir kelakon dadi karang abang. Oi! Wah! Wah! Oh, hai! Anoman apa adamu kuwi sing bakal gawe rusak ana ing Karangkatem ya ora gelem mundur gaglak limpahmu Anoman ayo maju wah wet weh oi hai Mocar kowe lho. Ayo Nyokoto. Yan. What? Yan ma. Wiyaya, hoi. What? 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 Ayo katokno oleh Munyokot. Nyoto atos dilasing Senopati Poncowati gigit genti. Weh! Lakon bubar mawon kabeh. Para wadyabala saka negara Ngawiyat nyoto kridane anak-anak Pandhawa nutupi ana ing Karangkadembal kene. Aja kok kira Begawan Dewaning Krat ora sabela nglumpukno anak-anak Pandhawa kabeh. Gatotkaca Antaraja Hanoman Sentyaki
ketegan kelawan Begawan Dewaningrat lebur tanpa dadi wae. Ayo maju. Anoman, aja mung kowe senajan to kowe tilasing senopati Pancawati Denda nanging Dewaningrat ora bakal mundur sejangkah mungsuh lawan anak Pandhawa keparep jebul wadukmu nyoh tak ngake Hanoman. Ayo ketoken. Ayo wetengku sing mlentung semene iki jajalen nek nyatane iso bledoske wetenge Begawan Dewaningrat keparap. Ayo katokno. Ngejloki wetenge Suntala tus tenan. Balah Suntala iki tenan. Ayo Antareja nek mung kowe semburmu tokno legane ngati iki. Ketoken anak Pandhawa. Ayo milih mburi apa ngarep ah? Iblis lanang. Ora biyen ora saiki. Wong Ngastina pancen jancuk kabeh. Kongkonan pendhita kaya cukil njit kon maju ning jero paparangan. Kowe ping rusak ana ing Karang Kadempel. Ayo iki bepantre Tanaja Prabu Baladewa. Dewaningrat ora minggir kelakon jejeri tungkak kowe. Ayo. Amuk Suraprata Jamrata. Ya himbing pangono Kenanta Mandra. Prabu Baladewa Kaka Sawasi Jaladara Kusuma wali kita. Ampyake Kanjala. Krubuten komenjangan mati ora Prabu Baladewa minggir saka tetapur perang. Wah. Ketemu wong kaya ngene diancuk tenan ya. Munane wong kok sak gelem-geleme. Baladewa mok karep rumangsamu aku wedi karo kowe. Begawan Dewaningrat ora saudon saurupan. Tibane gelap sayu tambah tibamu wae.
Prabu Baladewa. Ora mung kowe sing kabur. Iki durung lumawan tanding lawan anak Mas Prabu Dewa Dentha. Lagi begawane wae ora karo wang kowe mbah padamu tibane. Tak tonton saka kene anak Pandhawa klebu Baladewa, tak tonton yen kuat maju nadahe gelap sayutaku. Amuk Saramrata weh. Wo! Weh! Madya ratri wis kawuri kata-kataku kabeh padha bubar mawon. Kakang Gatut, Kakang Antareja, Paman Setyaki, Siwanoman, sawetara iki tak tutupe nganggo pedhut mawa wisa dhisik ana ing kene. Ayo, awake dhewe njaga ana negara Ngamarta. Ora wurung iki mengko bakal tumuju ana ing negara Ngamarta. Tak tutupe nganggo pedhut luwih dhisik kene kene. Bala Pandhawa Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta
pawana bana maragana anak Prabu Dewa Denta wonten timbalan ingkang dawuh Rama penemban Dewaningrat Bosah-basah iki karang kadempel wis ora ana kang jaga nanging tak sawang kok peteng dedet kaya ngene saka panrawang aku anak Mas Dewa Denta lamun to Semar iki wis mapan wis ora ana mapan ing karang kadempel kene lajeng kadipun Rama Premban monggo kula ajak sesareng ngupati wonten negari Ngamarta tumuju hamadosi dhateng Prabu Puntadewa delekipun negari Ngamarta mboten wonten kajawi namung Prabu Puntadewa Semar duwawah kentun kemawon labet karang kadempel wekdal menika sampun lumpuh kegiatanipun tartamtu anak-anak Pandhawa sami wangsul wonten ing negari Ngamarta njagi wonten ing kedhatonipun. Iki Penemban menawi mangkaten monggo enggal diupadi wonten pundi dunungipun Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa monggo sesarengan dipun upadi anak Mas. ing angin angidit ngiring arum-arum lumrang banjaran sari ing angin langit milih arum-arum
Nyuwun mangapunten nggih, Gus. Anggen kula sawetawis dangu lumajar saking Karangkadempel ngupati kelawan Ndara Janaka. Niki kalih Kakang Semar ugi Bagong. Wonten pundi dunungipun Ndara Janaka sakmenika sampun katingal wonten ngajeng kula, Gus? Waduh. Bosah basah padukuhan Karangkadempel nggih, Gus. Mongko Kyai Semar sawetawis Trimadya Candra menika murca saking padukuhan Karangkadempel. Ndara Janaka namung maduka Ndara Janaka, pepundhen kula, sesembahan kula. Ingkang saged madhangaken wonten ing Karangkadempel. Waduh, Ndara wonten pundi durunge kakekne Semar anggenipun murca. Lah terus anak-anakipun kados kula Kang Gareng lan Bagong mangke madhang napa niki nek diterus-terusaken kakekne Semar niku murca saking Karangkadempel. Ramila nggih, Gus. Saestu dhumateng Maduka Ndara Janaka. Monggo kula dherekaken ngumpadi kakekne Semar, Ndara. Sapantuk wahyuning Allah Gyodumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut Petro wonten timbalan ngadhawuh, Gus. Pepeteng ora mung nempuh ana ing Karangkadempel malah mapan ning negara Ngamarta, Petro. Lho, sababipun Ndara? Kakang Mas Puntadewa uga murca saka gedhong pusaka lan gedhong pasmedan suci. Sawetara uga wis Trimadya Candra iki. Marma kang kaya mengkono, Petro. Ayo tutna lagu jantraku ngiras pantes lana brata. Mbok menawa ana palimarmaning Jawata kang paring pepadhang kelawan Janaka muhung ana ngendi dununge. Kakang Mas Puntolan Kakang Ismaya. Inggih menawi mengaten kula namung ndederek inggih, Gus. Kula namung ndederek inggih, Gus. Kula namung ndederek. Monggo kula derekaken nggih, Gus. Nian seswa matur marang Risang Maha